Thank you.
Krisna Budiyang telah putri yang satu rematang merawing kang binuyo sampun pacok baris jejer kang nomnyo kacandrening dining baroputro candrening dining baroputro yang kang sami hadideh turunggu angak kembusono kang prajuritan yang kang angga barangan para prajurit saking kang dipaten bantarangin para jurit pasang merabu klono sewantara prajurit kades budi lampani pun muling masono morotam tomo jalmo prono jayil maksono siogo ing baris siap, siap. Oh,
Jegretane Tugu Sinokarto, jegretan Yayah Tugu Sinokarto. Para tamtama sampe hadi teh turangga. Andara kecengaring Gusti Prabu Krana sewandra kang tumuju ning Kadipaten Kediri Bandam Bebayong Usumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Ing ngantos rebutan Raja Sewu Negara. Pinangka raja kutha Ponorogo salah satu kalipun Jalma Pranajaya Kaloyah Kaloyah Radya Gajah Kirangan Serati Thank you.
pacutan. Kata ikan wajala layu sepi Thank you.
waros liramu peteniki anane pangsah rengu rasa tresno kang tak andhep sarwa mikir ati tan bisa jejer kaya ora bisa ngunsepti saben mati tansah anggodo ati pungkasane pemahan loro tresno nadyan ado yen kadulu nanging cakep sajroning atiku genaku nandeng tresno iki meski notrat santermo kalapai lo sama soko ngandut katan apa hatiku wis kapelo rasaku lamun bisa ceceket tan terus liremu jalpo merono jaya spesial audio liramu hati ini anane tansah rengu rasa tresno kang tak endhep sarwa mikir ati panabi bisa kaya tak bisa ngunsakti saben mati tansah anggodo ati nanging aku ati bloko pungkasane pemahan loro tresno nadyan ado yen katulu nanging cakep sajroning atiku ngaku nandeng tresno iki inodrat tak terpo ngalampai lo sawah sopo ngandut nata nama hati kuris kapilo bungah rasaku lamun bisa cecak terus liramu
Upama lintang kae iso tak sambati mesti iso ngancani aku sing loro ati ditinggal kembang sing paling tak tresnani sing biyen janji ngancani tekane mati dek wingi isih mesep guyu bebarengan ora kroso saiki mengeri kenangan kowe wis nemu ayam sing beda wis mesem guyu karo wong liya kurang kuning di jamu Pranajaya kowe remo atiku Pranajaya soale opo jamu Pranajaya tipis-tipis ngopriti bosnya beduk mas jamu Pranajaya Pranajaya yeah, tunggu aku besok bakal beli
orang anti sesasi bakal bali. Thank you.